Andai permane dinikmati. Terus lamung-lamung main ki karo nganggo logika. Wah, iki nek ngene iki jelas-jelas anu. Jelas ora jebul. Misalkan salah satu contoh, misalkan sapa si Ageng. Lah kowe nek duwe kok nek duwe ngopo? Ora ono sing jenengane tekol-tekol wayang iki ora ono. Jelas nek kowe ki rono ki mbok penak wae to wong iki. Main bayangan lah, kok kini kini nama salah kok. Abok artok kini kini orang bakal nabrak. Ngopo kok datang ngetut kini ngetut kini mikir. Wah iso, nala di tu. Labung kini kue neng kini siksa kalau apa apa kok raketok kok. Kok sempatnya bayangan nih. Makanya sih tak jelok tu bayangan orang kok bayangi. Nah, kui. Terus tapi logikanya dulu. Jadi nak misalkan aku gini, misalkan aku dari kerang gini, kiku apa lagi dia? Jadi tak sih tak pernah banyak. Terus yang apa? Tinggi terus nane, nek misalnya kerang nane kira-kira anu, sing tinggi sing apa? Sopo? Apa? Di cekal. Jangan sampai leng. Karena dialognya aku tuh ngerti wong iki aku dialog, aku dialog aku terus logikaku dialog karo sapa? Kudu ngerti. Ya ta? Namun kowe ngeblank ora ngerti iki dialog karo sapa? Mana? Kowe. Terus karo apa? Ini sing panah-panah aja lu banget. Biasa wae. Biasa baik. Jadi terus rampokan rasa kesusu. Rampokan rasa kesusu di ini mati ya biasa. Tak biasa tak. Mengumumkan dengan anu kok. Ini aku sedang ada tandang. Jeng. Yo aku juga kena kerap. Jeng. Ini orang aku kalau aku berapa seorang. Di ini mati benar wes. Apa mengukur entek lagi tak tau. Tandang mengukur terus tadi peralihannya ganti lah wes. Kira proyekan ora apa-apa daripada kowe kentekan nggon luwih becik apa kowe sing nang kono ganti ringan ra apa-apa engko terus rubah anune gerakane ngono kuwi di aku jauh terus di yang tenang terus aja ngantek kendel dadi kudu anu tenang. Kudu sensei iki bariko apa aja ngeblank. Nek kowe ngeblank terus kowe nongo jelas kuwi sakit bubar. Sing liyane sing apa? Sing kaya grup yo Ricky CS kuwi ora ono sing temuk ora ono. Tetep dhewe nganu tetang terus move terus bahkan ana lu terus ngene iki terus iki serum. Ana lu buruk. Kaman kok buruk iki wis buruk. Ngono kuwi terus. Di terus aku lalu ya, tolong ya. Aku lali. Semana nak latihan ojo arep. Aku lali sore anu sori. Aku nak latihan ojo arep. Latihan ngatur kan rampung kok lali. Dan yang usahakan sing sing dilakukan adalah sing dengan berpentas. Ini nang ngatur disiplinan. Ini dituntut untuk disiplin. Nah, disiplin ora dadi. Titik wae kuwi kok apa sing tak lakoni utawa gerak kalian kuwi sesuai karo audione rusak. Misalkan kaya si sapa kowe Udin. Ning nong. Kuwi kudu ngerti lu gong. Jelas. Wite ya kudu wis engko iki ana kayone ora ana kayone jatene nang minggat ya kudu cul ilang. Bayangane cul ilang ora kok ilang itu ning mergo kesaput darat kesaput ilmune Janaka mau. Mangga gitu ta anu apa ning nong ning sak gawe kuat kok pitir-pitir kae Janaka ning nong bar kuwi ning nong ora nukrol. Taruh anu. Lah iki audione ngene iki kabeh kudu
kudu rungokke. Misalkan G, lalu si G ngarepe ora iso lha balik rungok to. Gitu ya. Jadi saya minta tolong beliau tadi ini pembelajaran untuk kalian bahwa ikilah proses. Proses sing prosesnya ora individualisme, tapi prosesnya adalah proses kebersamaan. Bagaimana carane ndadekke atine wong pirang-pirang ngene iki siji. Atine apa? Yo mikir pertunjukan iki. Mikir pertunjukan iki dari awal sampai akhir. Makanya aku ngomong sing si dodong-dodong ya itu gue apa? Tolong persiapkan. Nek perlu mah orang kamu tetep gue ngingin nih, pak makanya jadi kan lo, pak gue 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 bakal ini lo, bakal ini lo. Terus kita coba itu, bisa nomor. Harus seperti itu. Orang kok cuek-cuek. Misalkan aku jatuh di jatahku kok, di jatahku, wow gak bisa. Ini kerja kelompok, kita arah itu sama. Nek kira-kira misalkan ngeblank, dikira gue kok balik apa? Gue coba itu, bisa nomor. Harusnya seperti itu. Ya. Sebenarnya apa? Sebenarnya kabeh melu apa? Pikiran iki semua ning kene iki. Ya kaya tadi ya kan. Kita butuh persiapan. Kita butuh persiapan. Jelas sing nang kono wong edok loro. Padahal ranu to. Loro iki lho. Terus sing cepat itu dopo. Nah ini memang udah loro, kamu kau udah loro kan urusannya lah wayar wayang-wayang kan enggak semua dia tahu. Benar. Nah itu perlu dia nojo sampai tinggi. Ya gitu ya. Jadi saya mohon maaf banget karena aku naik ini aku tegas. Jadi rasa bermain-main lingkar bulan lingkar cekikan orang iso. Karena aku sekolah perkara saat dulu atau pas orang latihan atau pas sana dia narwan orang masalah. Aku dia sedang ini. Tapi naik sekolah ini lagi kalian harus ini. Detik pun saat pun dia ojo lengah. Gitu ya. Agak kira-kira piano nih, wis anu rung, wis amane dulu. Sama nurung. Anu karo apa? Anune bare anune kuwi. Ah kuwi piano ge. Ben kesan ra apa-apa. Padha mantep kaya mau. Wes. Nah, lho, kada kena. Dur kira-kira kita kira. Terus benjang gimana, Pak? Jadi jam berapa? Pentase. Pentase kan sekitar jam 9, Mas. Sekitar jam 9. Nggih, nek sing tim komplit sebaiknya jam 8 pun degi mriki. Nggih. Ning mengke sing bertugas misalkan katakanlah wonten tim sing teng mriki. Yeah. Misalkan mungkin tesnya butuh napa kan sakit di, berarti saya masang kain barang nek sakit siang pun tenguriki, gitu. Sak derenge jam gangsa lah. Anda gawara tau kain ini kan? Dari mana gawara masing? Oh, no. Kain ini mungkin kaya gawara tau ini. Tak kayak kain ini tau, tak kayak kanu tas kaya tau. Tasnya kembali pak. Rak. Pak tepi kene kok. Wingi anu, napa kalau wingi kan tasnya ditinggal.
mriki. Terus ten jelontas santan kae ireng. Nggih. Nang rencana memang nggih nutup mangke anu mawon, napa? Benjang kalih puring wae ya. Nang puring wae apa? Puring butuh apa sih? Nggih mau kan arek golek. Nggar puring. Oh ya. Ya sing kan mongko dege karek ditompentul terus mangke terus dijabuti nek dingge baran dingge film anu kan saged. Napa nek nggo film sike berarti nek bae sike budhe sike ngajeng mriko. Nek film sing ngajeng. Wah, nah berarti nek sike film sike ngajeng berarti ra masalah. Mboten masalah. Di kayak ngene mriki. Nggih, Mbok. Sik kok tanglet kain jenengan Mas. Bisa nampa ketinggalan nembet jasa Mas. Warane. Tas ini kok? Boten, kalau tinggalan kalau tetap kemasan Mas Iqya. Terus? Jadi gitu ya. Isi kurang apa lagi propertinya? Roti. Nah, roti kuwi. Jadi itu wis nengar bae rasa-rasa anu. Sini kalau roti sopo. Gitu pun rodo medut tekan iki tangane rodo tok cekel. Lho iki nanti engko wis samlak-plak. Bang ngono wae di mama di keprot terus bang ilang ora apa-apa ta enak rene kali ya benar arep saka kene ora apa-apa arep saka kene ora apa-apa begitu begitu aku nyekel ngene tek ngene iki langsung tangane rada tak cekel tek langsung e heh iki nate ganti wong kuwi Mbak jane ban niku kuwi nyekel diwowo ora apa-apa lah sing nganggo rokek kok sapa jembake hari ngapa pari? Pari dua gian. Dua apa? Pari, murbo, mana?